blora ayo ayo mablang ayo mablang duwene sapa bel-belan kaos biru bel-belan aja ditiru waru-waru doyong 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 ulon ayu moblong moblong ayu moblong rada diklakon kalane sepur itu pati ajur umur ya tak dekati doyong sing doyong ngalor biasa ayu moblong rasido awon abang biru ana ijone dadi ganggu ana bojone ijik miring alah ya dik yo ijik miring ketan bali ulon apa setia dilakon ya dik yo miring yo mas yo ijik Ajar gunting ora tau ayo mas alah ijik miring alah ya dik yo ijik miring pikul suket membat mentul adine karep rapi so kumpul alah ya dik yo miring yo mas yo lancar gunting ora tau matur sembah nuwun ngeten Pak Dalang pripun Mas tawon ana tupe nggih lelakon ana bajute nggih iki mengko nek awak dhewe iya to Mas tawon ana entute apa iku mang lho iki kasuwun saking panjenengan Bapak panitia nggih menika lakonipun kesanipun tutup ora tutup ora prayogi ayo padha ndelok kebiare saking panjenenganipun Mas Adi nggih lakonipun suka parisuka mangke dilanjut wonten goro-goro nggih siap nggih matur sembah nuwun nggih Mas Penceng Mas Kancil sanes wedal kepanggih malih sehat selalu nggih alhamdulillah barokah niki asa kula badhe ngisi limbukan sarasan nggih Pak nggih dalem alah wong ana gage kok kene lakone ndang dadi kok nggih sawetawis monggo saking panjenengan Pak Dalang nggih ndherekaken siap ayo nok mbajutake laku selak diduwen ingkang sinuwun iya yo tak dherekake kandhane kang sekar gaduh